Nggih, wah, mike dereng. Nah, nggih. Wonten dawuh. Nggih. Tesih semangat to. Nggih, tesih no. Saya isuk kudu saya semangat. Nggih, menapa meling daleme Pak Tarbi kudu saya semangat. Sempak teles. Lho, napa niku? Semangat dan kompak anti lemes. Waduh, sempak teles. Terus sempak bolong. Apa kuwi? Tuku neh. Jaluk ganti anyar. Nggih. Yo, Mbak. Ah. Wayahe goro-goro, Ah. matan. Penake piye? Ingkang nyemek-nyemek napa pripun? Wah, manut pokoke manut. Pokoke jenengan Jineman-jineman apa klambi lurik lajeng gathik. Gathik glinding. Wah, jan emat tenan. Apa? Ki aku ya tak ngaturke apa jenenge kuwi jineman. Jineman. Ular kambang ning sak ramban kemawon. Oh, langsung siap. dipun Rangkepke Mas Herman Oh, nggih. iya, siap. Cilik wae dadi jumbohke karo bocahe. Alah, bocahe. Tegese piye to? Dadi tak jumbohke karo aku. Heeh. Kan aku ora patik dudawa to. Heeh. Dadi ular kambange ya Ya cedhak wae. ndek wae ngono. Langsung dirangkepke gitu. Ya. Anggo ngadeg apa lungguh wae. Manut ngadeg no. Jumeneng no. Jumeneng. Oh, Aja lali lho ya gendenge apa kuwi mau kijing miring. kijing miring karo orek-orek wis dinteni karo Dinteni. kebakaran karo Karo sinten mau? Paku. Mbah Paku. Lah kuwi wis ket mau sampak bareng dijogeti Lah nggih to. le ngenteni kijing. Wong nek budaya iki ngoten niku, Mbak. Nggih. Oh, kandhane kok. Nggih. Sampai dijogeti. Leres. Gamelan ning truk iki lho dijogeti kuwi karo. Gamelan lagi diunggahne di jogeti. Mbah. Ya, Jan. Semangat yo, Mbah yo. Semangat, Mbah. Oh. Ngono iki lho. Yo kuwi jenenge sempak teles mau kuwi. Iki. Heeh. Eh. Mbah Paku. Aku nggumun kuwi kok iso Napa? mulai kayane pakune sepiro ya. Iki pakune paku pines kok ya. TPA. Ya, yo Mbak. Ngapa ngaturke apa? Jineman. Ular kambang sak ramban. Oh, oke. Langsung ngrangkepke Mas Jineman. Son puji dadya satriya jati rino wengi eling rasa kang kudu ndarbeni jalali lemas kowe eling omreng pepadane yola yo mas lamun lali lombah paku nangan kesli rapri hati kanca ora sudi satemah kabeh ngedoi mula aja lali gayuh rajaning negari yo layo mas kudel merga satriya sejati sepi pamrih rame karati cukat rengginas merantas tan kendhut marasudi gayuh rajaning negari
Waduh. Eh. Menika ular kambang. Napa? Nyun ngampil cengkokipun Ibu Candra Lukita. Oh, nggih. Gandeng aku sing nembangke wis persis to kaya Nggih. Candra Mawa. Candra. Candra di muka nggih. Oh, wis Candra di muka. Geni ngono. Nggih. Nggih. Menika ngaturi panyuwunan apa pripun? Nggih, no, niki dereng wonten panyuwunan. Ya. Oh, wonten ding orek-orek kali kijing miring wau. Oh, kijing miring, oleh-oleh. Sing oleh-oleh aku ora pati apal ini kijing miring gimana? Oke, mboten napa-napa. Siap. Oke. Atau nanti orek-oreknya atau kijing miringnya diatur ke Nggih. Mbak Wanda apa Mbak Niken? Oke, Buwin boleh. ya. Oh, nggih. Kijing miring ini ra buwin iki ora. Nah, ngono. Iki sing marai ngangen iki andeng-andeng ana janggut. Disawang ketoleh lenggut. Waduh. Nek andeng-andeng ana ing pilingan, dipandeng tansaya kelingan. Iya. Andeng-andeng ana ing pipi, dipandeng tansaya ngangen ing ati. Andeng-andeng ana ing dodo. Heeh. Dipandeng? Hah? Nek dipandeng Ketok ning mata. wah iya. Andeng-andeng ning anu Mas, kutil Mas. Ora andeng-andeng kowe kuwi. Dadi kadang bisul barang. Heeh. Wong kancaku elok nang sinden kuwi seragen iki werna-werna Mas. Pripun? Dadi nggo tato barang iki. Bareng tak Tato. bokonge tato, tak cedhaki bae anu. Panui mecah. Panune mecah. Kas. Kok tato. Nggih. Kijing miring nggih, Bu. Oke, buwin nggih. Buwin. Heeh. Karek Apa napa? yo? Ya buwin yo. Yo. Nggih, leres. Nganggo mic to. Nggih. Jenengan ora pengen nembang to, Mbak Eka? Nggih. Lho, Ora pengen nembang kok. nembang. Nembang napa? Nembang kok. Nah nggih. Napa? Lah napa sing anu dikarepke? Lho, napa kula niki manut kok wong manutan kok. Lho, kula niku nggih manut apa kula kersa purun kula. Napa Sing ngoten? gending napa sing anu lagon? Oh. Onang-onang. Waduh. Laler mengeng, laler ijo aku tak sindeni. Ya teko laler ijo. Nggih. Karo Mbak Niken. Mbak Niken duet sama Mbak Niken. Heeh. Lagune sing dangdut hit sekarang gitu apa, Mbak? Heeh, apa kira-kira? Sing ketoke. Katresnan sejati udah belum? Oh. Oke, piye? Katresnan sejati? Pangesti laras kok. Oh, ono kok. Yo. Piye? Gusno? Piye Mas No? Katresnan sejati sudah teman-teman? Sudah apa belum? Iya. Mas Kirun. Player-e kayak nganu jan. Sing golek stil. Oke. Heeh. Aman? Bisa? Aman? Oke. Oke. Yo. Nggih. Ya Mbak Niken. Duete karo Mbak Eka ya. Oke, siap. Ya, ngateke. Buka apa iki? Buka puasa. Buka kendang. Buka kendang. Ya. Oke. Ya.
Petro, inggih. Pun gegojekan. Nggih. Bakunipun derek Mangayu Bagyo panjenenganipun Mbak Mita kalian Mas Eko nggih. Pesan saking sampean apa kagem Mbak Mita? Pesan kula. Nggih, napa ora sing terakhir lho ya. Mboten. Ora omong lah aku. Pesan to. Heeh. Pesan apa ya? Pokoknya tetap menjaga kerukunan, keharmonisan keluarga. Nek padu dirembug sing apik, aja sampai padu. Ya. Nah, ngono kuwi terus aja neng-nengan, tetap komunikasi dan menjalin harmonisasi yang bagus. Amin. Ngono ya. Ya. Dongane rukun. Dongane ya kuwi tetep langgeng. Puting yuswa. Ya, amin. Oke, terima kasih Mas Gilang anggen kula sowan kathah sanget kalepatan kula. Nyuwun diagunging pangaksami. Nggih, Mbak. Sukses selalu Mas Gilang lan sedaya rencang pangesti laras. Nyuwun pangapunten mbobile kathah lepat kula anggen kula sowan. Ibu-ibu pesinden Buwin sak CS nggih. Sak CS. Nggih. Matur nuwun. Nggih, Mbak. Nyuwun pamit nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kali Mbak Mita no. Yo pamit jenengan. Nggih. Apa semu sih? Nyanyine piye, Mas? Pamitan. Acara sak menika piye? Brobosan. Nggih, Rido. Jenengmu Rido ya kaya? Rido nggih. Jenengmu Rido to kae? Iya. Muga-muga entuk ridone Gusti ya. Heeh. Nggih, kula menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten nggih, Mbak. Sami-sami Mas Gilang. Matur nuwun sampun dipun bantu. Nggih. Nggih.